Bah, Pak Kantong wau kan nopo Pak? Kemis wage nggih. Lah kemis wage niku nek misal Pak Kantong niku kan sampun berkeluarga. Nah niku nek ndamel griya niku lawange madhep ten pundi? Mengarep nggih. Cuma nyambut gawe niku nek cara mebel mboten cocok. Kini golek modal nggih, Pak. Kan mebel kan karepe golek modal. Golek modal ta mung sing senajan sampean keseneng mebel, tapi mbek sing dodol sing kuwi mah. Sing iku mau sing laku yo lah, ora yo lah. Sing penting kowe duwe dagang iku. Kowe sing laku mebel monggo, mlaku iku monggo. Iku demeh rameh aja di aja dian tinggalno. Hati aja ngremehno karo barang sing remeh ning ngono. Cara istilah pepatahe ngono. Oh. Lah terus iki kula takon, Mbah. Kira-kira nek setuwage lek ketemu ne wage dong. Niku pripun, Mbah? Padha wanine. Oh, dong padha galak ya. Heeh, engko padha nek pomane kowe entuk wage. Engko wage engko pomane kowe ngomong ya ora ana sing ngalah. Kudu menang-menangan. Menang-menangan, kowe yo mau kalah sing kowe mau kalah. Nah nyuwun sewu Mbak. Lah niki nek kula pribadi kan kula sampun rumah tangga. Heeh. Uh-huh. Lah kula niki sami-sami cara garwane kula nggih sami mawon pagi. Yo. Yo masalah wage niku ora masalah wis kadungan ora mumpung. Oh. Kadungan jodho angel kadungan. Tapi kan aja di nek anu niku kudu siap ngalah, kudu aja mau ngene. Wong wis kadung. Mboten pake mbo, Mbah. Mboten nek kadung. Oh, kadung dijodohake. Ayo jodohne wae. Siap. Jodohne wae kan nggih. Aku ngomong ngono kan nek sedurunge. Oh, sapa nek sadurunge apa durung mek bojo nek iso aja sampe padha wagine. Mboten segedhi akal niku, Mbah. Misale nek ajeng kawin, ajeng nikah, ndelalah padha wagine, tapi kadung seneng nih. Ya itu kan apa-apa, tapi kan siap salah singalah. Oh, ngoten. Kudune siap salah singalah. Nggih. Nah, terus kira-kira nek wage lho temune apike mbek karo napa niku? Ya, wage kowe ndok dino. Wong wis tuwa kira. Terus sapa mau wage? Tuwa ki mundur. Kemis. Senin. Kowe kemis kemang. Kemis nopo, Mbak? Kemis anu kan kemis. Situ wage, ya, mantengon. Terus tuki, mantpaeng, engko ngapain? Anu rebu paeng. Saene rebu paeng. Oh, mboten. Kemis pon. Paeng. Berarti saene sing setu wage niku kemis pon. Situ wage kliwon ya. Itu rasane lagi yang sosok pae. Heeh. Aku pon. Kan ketemu ini kan kudu ndak komisi. Nek komo sak derenge petuk kan nek saged nek iso milih ya milih, nek ora iso milih ya wis apa anane lah guys iku. Tapi kan nek sing penting kan ora apa-apa anggere iso bisa nyadari bisa aku siap ngalah selagi aku seneng karena aku sayang kamu tapi yang jauh Mbak karena pelimpun Jawa kan tetap walaupun keadaan ya cara pelimpun ini tak cocok tapi syaratnya apa kok sakit ya kayaknya yang sampai lagi kok jadi wonton syaratnya ngapain sih Mbak ini cara Mbak Wonon itu disabat lagi itu disilah lagi ini kok angsal ya Pak? Angsal tapi tiap tahun banyak ini nonton syaratnya yang sampe dino nyeleh utawa sampe dino nyambat wong nyambat kurang aneh rokok-rokok makan-makan
Nggih. Yo masuk akal, Mbak, kepengen selamat tentrem ae mbok kudu selametan. Kena. Dinen ra gathuk tak gawe piye, Mbak? Kena. Nah, aku kadung seneng, Mbak. Misalnya kalau kita untuk kadung janji, Mbak, misalnya Andra juga rapuh. Oh, orang DP ini sifir? Yang penting aja di kredit. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Iya, iya, sing ketemu, wilangan. Iku mau Pak Kantong sing tanglet apa? Tanglete kan ngeten sih, Mbah. Kan padha wagene gitu. Jadi ngendikan wae jenengan padha galake, padha moh ngalae. Tapi alhamdulillah napa sampean kula kali garwane kula niku saling saged napa nggih. Jagi. Ampun aja sampai kedadian sing mboten-mboten. Napa nek sing siji siji panas, siji kedah, adem, ngoten nggih. Iku hanya kudu siap, misalnya wis teman. Wis di anu durung anu wis kadung di aketake. Nek sedurunge iku kaya mumpung sale aku lagi golek ngaku dagangan aku. Dadi anu kabeh mau ku iku mau keburu seneng. Nggih, kadung sayang ya, Mbak. Kadung sayang malah cinta. Ya kula dhewe ning ngeten. Kula dhewe niku kenapa kula niku dimawaki karo setu karo sosok dia. Nggih. Yeah. Lho kenapa kok ngerek sebab iku? Ngene ngene niku. Kula niku jumbae ningkah yo jumlah kliwon. Mboten ten jumlah iki. Mboten ten jumlah iki. Iki awake kula. Ngeten lagi. Nggih nggih nggih. Jadi mung gawe ningkah angkat ningkah kula niku dinane jumlahan iki. Jumlah kliwon. Ngoten. Ora kok. Jumlah lagi. Berarti di cara nganu nyilih ngene kancane lah ngoten. Ya aku mau, ya aku hampir setahun ngono ku yo. DKI ngono ku yo gawe. Jajan pasar ya anu karo aku wis bahasa sithik kan. Niku isi napa? Slametane niku tiap orang niku benten-benten, Mbak. Sarate enten jajan pasare, bubure napa? Nggih, masalah slamet iki masalah niku. Oh, sami. Nggih, pokoke sasak cukupe. Nggih, menawi enten sing kudune dekem, kudune sik mboten-mbotene wae. Sik mboten kuat, sik wayang. Sego niku kalian ndok mawon ten piring. Oh, kados samong-among ngoten nggih. Nggih, ten piring. Terus jajan pasare engko yo ndok piring meneh. Oh. Mboten sik nganggo dekem wedhus nggih, Pak. Menawi enten sapine napa. Ora sik kudu dekem karo jajan pasar standar iku ora. Niat nyelamati awakku sak niku nek takoncara sing sak wontene pomo sak kuwate ya iki sing diomong kan anu sederhana sederhana tapi dongane kan padha wae aku ae aku ngene iki wae anggere jumlah wage ya ubur abang ubur putih nah tinggal iki kula niku terus among-among. Nek ora aku dhewe ngene ya. Nek ora ya gelas melayang, gendhi melayang, opo melayang kabeh. Tapi bisa ora ancen melayang. Ya mungkin emosi kan. Oh, maksudnya melayang niku emosi niku. Emosi. Emosi. Berarti among-among niku saged meredam ati ya, Mbak Ki. Nggih, kangge kangge niku aku seksi carane kula niki niat ngaweroi sedulurku papat lima pancer utawa lima badan. Kula nyuwun keselamatan kaki among nyai among sing ngomong aku sarinane sak bengine. Terus iso napa ngredam nafsu amarah, nafsu serakah, nafsu aluamah iki. Kira-kira memiliki sifat napa, Pak? Wong ambisius napa pripun? Wis tuwa iki ku yo ngene, sing ngene wae iku ra ketang piye mesti keras. Engka ramurka, Mbak. Serakah ya, Pak. Serakah. Milian nampa. Miliane Supiane. Ya milian.
Nek milian kan nek lahir setulugi tan apa milian nek nek anu nek wagi wetu milian. Apa-apa lah kan dhewe ketuku ketua tuku. Aku wis dhewe tak tuku. Ngono nek kaya aku. Ngono tuku apa aku serapate anu. Ana mangan apa aku ya ora. Ya anu. Besok tuku dhewe. Jadi cara wong Jawa niku nek among-among ku penting ya, Mbak ya. Ya nek wong Jawa niku among-among niku panggone penting wong niku ngawroi. Ngormati wong ngawroi. Terutama ngormati napa Mbak niku, Mbak? Ngormati niku wau niku mboten ngertos nggih. Ngormati sedulur papat niku mau. Kakang kawah di hari-hari. Kalimat kaki among minyamong sing nyomong jiwa raga ni sing kaki among minyamong sing ngomong aku sarinani sabun ini bonyol tambah kesalutan bonyol berbahan nopo-nopo mbak ini cara ugo rampein ini ku nopo-nopo mbak cara ugo rampein ini among-among ku nopo-nopo ini cara among-among si apa ku ugo rampein si terima anu itu jajan pasar terus sekolah itu wow, terus kembang kembang telon, terus kembang taman di bongki menyan dungannya cara ngobong menyan mbak? Ini kula sih yang ini ngobong itu agar niat ingsun ngobong menyan ala ini bubo ini saya kebut kembang lagi putih rupani. Kulo menghormati ibadah sederek sedulurku sedulurku tua sing apa itu ini kakang kawah di hari ini sedulurku papat lima badan ini wow jadi kulo menghormati kulo nyuwun awak sambutan dengan bekal barokahan lepat nyuwun ngapal bangkunten dan kaki among nyamong jangan yang ngomong aku sak rinane sak bengine kulo menghormati kulo nyuwun kesambutan sak sangan paranku, sak orang ngoparanku ngomong sama dengan rezeki ngerteng ya mbak? Wah, cocok ya Fir, sido kawin ya asik ya sido mas, matus sing nopo mau kemis nopo mau mispon mispon jadi kayaknya gue ngulik pacar Fir, lahirmu apa? Kemispon ora? Ini orang kemis pun mau malah sombong ya aku ini dibunuh ini kita juga ini ancan setu lagi mas oh, udah ngerti ini mau? Apa? Udah ngerti? Ngerti bisa ngerti, ngomongin setu apa kayak lah ya